Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan lanjutkan sampai di mana? Halaman 6 ya? Halaman 6. Bismillahirrahmanirrahim. Al-fasoha al-balagha muqaddimat fil fasoha wal balagha. Bismillahirrahmanirrahim. Al-fasohatu fasoha. Al-fasohatu fasoha fil lughatin dalam lughah, fil lughatin dalam lughah, iku tunbi'u cukul, iku tunbi'u cukul anil bayani saking lafat bayan, maknane jelas, wadzuhuri lan lafat az-zuhur maknane sama jelas. Yuqalu diucapaken afsahas sobi luweh fasih-fasihe bocah cilik fi mantiqihi ing dalam pengucape as-sobi idza bana nalikane jelas wa dhahara lan jelas apa kalamuhu pengucape as-sobi. Wataqau lan tumibo itu ya maksudnya berlaku. Fil istilahi dalam istilah, wasfan ing sifat lil kalimati maring kalimat wal kalami lan kalam, wal kalami lan kalam, wal mutakallimi lan mutakallim. Fasahatul kalimat itu fasahatul kalimat iku salamatuha selamate kalimat min tanafuril hurufi saking angele huruf wa mukhalafatil qiyasi lan nulayani kaidah wal gharabati lan gharabah. Ghorobah itu aneh. Aneh itu tidak terbiasa dipakai. Fatanafurul hurufi. Monggo utahe tanafurul huruf iku wasfun sifat fil kalimatin dalam kalimat yujibu kang majibaken
istiqlaha ing angele kalimat ala lisan ing atase lisan wa usranutkin lan angele ngucap biha kelawan kalimat nahu ad-dosi umpamane lafat ad-dosi lil maudhi'il khasni krana makna tanah kang atos tanah gersang wal hu ilan lafat hu lim nabatin krana makna tanduran tar'ahu kang angon ing nabat apa al ibilu unta wan nuqahulan nuqah wan nuqahilan nuqah lil ma'i krana makna banyu al adbi kang tawa as-safi kang bening wal mustazzirat wal mustazziri lan lafat mustazzir lil maftuli krana makna tali kang blebet tali kang apa ya buleti lho bulet wa mukhalafatul qiyasi utawi mukhalafatul qiyas iku kaunul kalimati anane kalimat ghaira jariyatin iku ghaira jariyatin ora kelaku ora berlaku ala qanunis sarfi ing atase kaidah sorof kajam ibu ken kaya dene jamak lafat buk ala buqatin ing atase lafat buqatin fi qaulil mutanabbi ing dalam pengucape al mutanabbi bahannya bahar tawil fa iyaku ba'dun nasi saifan li daulatin fa fin nasi buqatin laha wa tabulu fa iyaku ba'dun nasi saifan li daulatin fa fin nasi buqatin laha wa tabulu itu bahar tawil tapi nek nang kene biasane gawene lagune piye ro lagu la wis arut to arute wis jadikan sing lho tawilun madidun fal basit itu piye lagune kapal kowe. Susah mesarek saiki. Kongon ngapalno angele gak nglani ya. Tawilun madidun fal iku ya, lagu iku. Oh, berarti Bakar Tawil versi lama. Tawilun madidun fal basitu fawafiru fakamilu nahzajul arajizu armala sari'un sirahun fal khafifu mudari'u famuqtadabun mujtasun qarib li tafdulah apal kowe ayo pelajaran winginane kok wis gak apal sih rek sudah berapa kali Pak Arut ya ketemu 3 kali sih ya Pak siapa Pak Aditya kan oh, harusnya apal lah, diapal nong lho ya sithik-sithik cek cara mulai gak paham kan apal kan lodong. Nah mulai wis gak apal gak paham pisan.
takoni, aku mbandani awakmu jutaan dioleh ya susah ke. Iki Pak, apa? Bojo. Wah, nek iku gak usah mondok iso ke. Susah kan? Ya paling enggak dihafalno sithik-sithik lah. Tawi atala aduli fi kang kufranul hawa. Fa amanta ya dzabni fa naswala tanfar faulun mafailun faman syaa fal yu'min wa man syaa fal yakfur. Si apal kabeh rek. Alhamdulillah. Padahal hampir 30 tahun yang lalu. Iya. Awakmu aja ngapalno YouTube ta lah. Heh. Pemenang sing diapalno situs-situs sing gak genah tok. Sampai ke gawa turu barang iki. Ana. Oh, tutuk endi guys? Pakmu iki macul nang sawah jian. Gegere sampe bungkuk-bungkuk nang kene turu-turu. Ah, susah. Fa iyyaku ba'dun nasi saifan li daulatin fa fin nasi buqatin laha wa tabulu fa iyyaku ba'dun nasi saifan li daulatin fa fin nasi buqatin laha wa tabulu. Itu lagu standarnya Bahrul Ulum itu. Masih arek mualimin ya lagune iku, arek FH ya lagune iku. Tapi kalau yang saya ngajar, saya cari variasinya yang lain. Wes, gak bahas iku, tutup pelajaranku. Fa iyaku mongko lamun ana sapa ba'dun nasi setengah menungso iku saifan pedang lidaulatin kaduwe pemerintah. Kalau memang sebagian manusia itu adalah pedangnya pemerintah, fafin nasi mongko iku tetep ing dalam menungso buqatin utawi trompet laha kang iku tetep kadhe bukot wa tabulu utawi drum kendang beduk. Kalau manusia bolehlah semangat dengan senjatanya, maka biarkan aku memberikan semangat mereka dengan tiupan trompet dan genderang perang. Ngono lho maksudnya iki. Nek kabeh nyekel pedang kan yo wah aku dono sing ngawon Cina lho. Dong. Jadi ana sing ngangkat pedang, ana sing bagian surak-surak. Ayo antem ya kok awakmu biasane tukaran ngono lho ya. Jadi ana sing tukaran, ana sing mok ping ya kan? Sapa wani jemok kuping. Jadi ya ternyata para ulama ternyata ya zaman biyen iku ya ngono. Ana sing bagian perang, ana sing bagian surak-surak. Ajar bos, ajar ae. Itu ngarane wong tinju ngono kok. Kabeh tinju kan akhirnya gak tinju kan sing nonton. Maka sponsor apa jenenge? Apa nek ngarane? Sing bagian nang tribun kok supporter ya. Supporter itu ada, itu pemain ke-12 itu kan ya. Padha awakmu tanding acara ning gone pondok. Pemain tok sing main, yo gak serem. Ya kan? Atau kalau memang tidak ada supporter yo cangkemmu dhewe, wah cepok ngono ya pas. Ya kan? Mangane silat iku enggak pakai tangan tok, tapi lambene melok. Wah! Ya apa men kok idoni wis tambah dadi acuh ngono. Wis yakin. Temen dadi. Iku nek Sayyidina Umar Sayyidina Umar itu pernah perang. Perang diidoni karo wong kafir. Aduh, wis gak iso perang. Lah lha Umar, aku didoni. Lah terus nek wis iki iso tak bacok gak mergo Islam ini. Lah iso mergo sebab diidoni. Iki nek tak bacok mergo sebab aku didoni, wah berarti gak mbelani Islam, tapi mbelani
regane. Lho iku lho Sayyidina Umar. Saiki apa muga ya? Ora mergo Islam, ora mergo apa, mergo cewek. Ya susah. Matimu ya fa finnarihum khalidun. Monggo endam durune neraka kowe langgeng. Sebab apa? Sebab mateni wong al-qatil wal maqtul finnar. Wong mateni ambek sing dipateni mlebu neraka. Iku ora kok wong ceritane wong perang, kowe tukaran gara rebutan cewek. Makane hati-hati. Idil kiasu krana utawi kias fi jam'ihi en dalam jamae lafat buk likillatil abwaki krana setithike lafat abwak kudune abwak bukan bukot kudune. Tapi abwak itu jarang dipakai. Maka kemudian dipakailah lafat bukot namanya. Bukot jamaknya lafat buk. Wa kama udadatin lan kaya dene lafat maudadah fi qaulihi dalam pengucape Kiai Sair Bahare Bahar Rojas. Rojas iku ya apa Imriti lagu Imriti. Inna baniya lali amun zahdahu maliya fi sudurihim min maudada. Inna baniya lali amun zahdahu maliya fi sudurihim min maudada. Inna bani iku Bahar Rojas. Nek bahar asline ku ya rajizal billaumi fi musalladi ahwa wa iski fi kanal mubtagha mustafilun inna idhab ila fir'auna innahu tagha. 20 tahun yang lalu, 30 tahun yang lalu rek diapal rek awakmu. 1 hari yang lalu wis lali. Lali tok ora apa-apa, pokoke jek paham. Wis ora paham lali sisan. Biasa alasane, ngapunten Pak, supe kula. Supe apa ora paham ngono. Ngarang ya saiki wis gak iso sombong sisan kan ngono. Pinter sombong sik dapat. Wah, ngapunten. Wingi kula paham, Pak. Lah saiki ngapunten supe. Lagu lama. Aku kan cek lumayan gak paham cek eling. Tapi ya jangan dikira rek. Iya jangan. 3 tahun saya ngajar arut itu di sini. Ane sembuh awak iki kongon mulang apa sakjane. Kongon mulang pacaran santai pinter aku ya. Cuma ilmu iki gak tak kena iki khusus buat saya. Dirimu jangan, gak kuat kan jebol kabeh tambahan. Saya tak anggap bidadari kabeh. Lupa bidadari 70, Pak. Ini kita sik setunggal. Wah, bujet diriku nyengene awakmu. Wah, niki gak tak kena sing ilmu sing siji iki khusus buat saya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna baniya sak temene iku kadhe anak ingsun, anak-anak ingsun, sak temene pira-pira anak ingsun. Iku lali amun padha tukaran, aku duwe anak kok padha tukaran karepe dhewe ku piye? Zahadahu ninggal ing lali am. Malia ora ana iku kaduwe ingsun. Malia ora ana iku kaduwe ingsun fi sudurihim ing dalem atine utawa dodone bani. Apa min maudadatin kasih sayang. Duwe anak cilik-cilik tak gedhekno, gedhe-gedhe njaluk dicilikno. Tak rewangi nyungsang jempale sikil dadi ndas dadi sikil, barang tak pondokno, tau tok. Ana tak gawe sendiri. Kuwi lho. Wah.
Kelakar ngono. Angel-angel tak lebono wetenge makmu meneng kapok kan ngono. Ya kan ngono ya wong tuwa meneh kadang jengkel ngono. Cilik-cilik digedhekno gede-gede wani wong tuwa ndase wong tuwa disaduk ngono kan ngono. Iku nek ya iki siarane ini. Wis duwe anak begedut kabeh. Ero kowe gedhe kok ngetak pateni kecilik ngono. Iku berarti apa saking jenggele wong tuwa. Mane aja gawe jenggele wong tuwa lho. Kontan dibayar kontan karo pangeran katek wani karo wong tuamu. Ya kan? Jadi nek eling ya Allah, kowe jange dadi wong tuwek coy. Asli lho. Sapa sing daftar cilik terus? Gak ono kan? Kowe jangan lek dadi wong tuwek sih. Hati-hati kowe buales karo anakmu koyo ngono. Temen. Mangane awak dadi koyo ngene berarti wong tuaku ben apik ngono. Iya lho. Tandane wong tuwa iku apik apa ora tontoki anake. Anake nek ngalim ngene ya berarti wong tuane ya ngalim lho. Temen bos yakin ya Allah ngene kowe kudu dadi alim ben bapakmu ora susah mergo raimu. Pak terlalu kasar. Iya tak tarik ucapanmu. Temenan. Dadi awakmu kudu jare kowe dadi apik wong tuamu katut apa ora? Katut. Anake sapa rek ya Allah wis ganteng maca Qur'an enak. Masya Allah tak koma MC dadokno cocok. Kok aku ndek anak wedok tak pek mantu. Ya ngono. Semono kan awakmu dadi wong elek. Anake sapa iku didikane piye gak rodur ana wong longgo pinggir embong dibler. Titenono balik gak. Karek jenengmu anak serampang boto ngono ya. Iya kan? Sapa sing kena? Anake sapa lek kan ngono. Jare pakne Mas aku jane tak wuruki dadi wong kenal lho bos, tapi empu iku ben kecampuran manine sapa. Perasaku sing mlebu nang makne arek-arek ya aku tok lho kok ya ora niru aku blas ngono. Iya kan? Wangane awakmu kudu ngaji Quratul Uyun niku. Anakmu ben gak kecampur manine setan ya. Hati-hati. Kata wong wedok ayu sasa ae. Ya ayo wis selamat. Lahir menungso gayane iblis. Ya Allah, naudzubillah. Itu bener ya. Ane engko nek gorong tau ngaji Quratul Uyun aja rabi kon. Minimal Fathul Izar. Mane nek kate rabi mara nang omah ngaji Fathul Izar sik. Temen ae pesen. Mane saiki akeh iblis gentayangan. Ini gara-gara manusia tak terpelajar. Yakin nek wis percaya aku. Mane jangan nek kate rabi mara nang yaimu, yai kula badhe sima. Lah lha apa? Kula kepengin ngawas Fathul Izar napa Quratul Uyun. Oh ya bener ngono. Sebabnya apa ya potongan-potongan kayak gini, potongan-potongan sabunisasi. Ya. Sabun moro-moro krowo kabeh. Yang ini ketemu arek ayu, mari kobil itu sasa. Iso gorong kobil itu tak sasai naudzubillah min dzalik. Ngene kepin dadi anak sing saleh-saleh iki piye? Ya ana tata kramane landul. Ngawure. Ya tetep assalamualaikum wis minimal wudu, ya kan? Wis gak usah ngomong Yasin, Waqiah, sak Quran tabar wis tambah gak kuat kan. Minimal wudu setane ben ngalih. Enggak kate telepon ya minimal maca bismillah. Supaya tidak terjadi inna baniya lalaimun. Anakku acur tukaran kabeh. Kaya awakku iki gak ono nang gone atine anak. Ini. Coba bayangkan. Sekarang kan terjadi kan. Anak sampai ditunggoni wong tua ya kan gak iso tunyu-tunyuan. Lha ya kebajet ya. Ya kan seakan-akan wujudu kadame ono wong tua kaya gak ono. Ngopo meneh tinggal mati opak wis mate wis sapa. Kaya iku pekku iki. Ya ora ya kudu didum sing rata ora. Bacok ngono kan. Saiki kadang pakne ono cek kober tukaran kan? Iya. Mane kowe iku dipondokne iku ben wong tuamu ya gak sampe duwe anak kaya ngono lho nang kene turut. Susah. Paham ya? Ya ngono lah dieling-eling dhewe.
Wal qiyasu tai qiyas iku mawaddatun, lafat mawaddatun bil idghami kelawan idgham. Dadi duduk maudadah tapi di idgham no mawaddah. Iku ketemune endi? Ketemu nang ilmu iklal. Ya kudu belajar iklal. Kongon ngapalno kaidah siji ra mari-mari. Iki kan? Iku urusane guru nahwu sorof dudu urusanku. Wal gharabatu ta gharabah iku konul kalimati anane kalimat. Iku konul kalimati anane kalimat iku ghairata zahiratin ora jelas. Iku ghairu zahiratil makna ora jelas maknane. Nahwu takakka umpamane lafat takakka bi makna ijtama'a kelawan nganggo maknane lafat ijtama'a. Wafron ka'alan lafat ifron ka'a bi makna insarafa kelawan nganggo maknane insarafa. Watlan watlahoma lan lafat itlahoma bi makna istadda kelawan gawe maknane lafat istadda. Dengarkan, saya terangkan. Jadi termasuk bagian terpenting dalam ilmu balaghah adalah kalian harus punya fasoha. Fasoha itu apa sih ya? Kalau bahasa yang paling gampang itu fasih. Artikulasimu harus jelas. A yo A, B yo B, C yo C. Alif yo alif, ain yo ain, ha yo ha yo ha. Kenapa? Ketika itu tertukar, maka maknanya bisa berubah. Contohnya kok mau ngomong lho. Sumung budeng seng. Iku sakjane nek kok pahami kan apa? Sumur, iya, iku kanggo sing paham. Kira-kira sing liyane ya bisa jadi ana sumur ngentut. Iya kan? Kenapa? Sumung bundeng seng. Artinya apa? Sebagian orang akan menyatakan itu sumur bunder ser, sebagian sumur ngentut, ana seng-senge kok. Berarti sumur apok oleh kan? Hampir bisa terjadi itu. Kenapa? Karena tidak adanya fasoha. Sama ketika kamu membaca iyyaka ada tasdid dengan iyyaka, beda makna. Ketika iyyaka di sana ada tasdidnya, maka iyyaka hanya kepadamu ya Allah. Na'budu aku menyembah. Wa iyyaka dan hanya kepadamu ya Allah nasta'inu aku minta tolong. Tapi ketika lafaz iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in itu beda maknanya. Jadi kepadamu matahari. Ayo hati-hati loh. Makanya fasoha itu penting. Supaya apa? Supaya makna sesungguhnya tidak hilang. Sebenarnya sama seperti lafaz soleh dengan toleh. Soleh, toleh, kebalikannya. Dan nanti kita kupas nanti di belakang. Jadi syarat yang jadi nanti ada itu satu fasohatul lafaz, fasohatul kalimat, fasoha kata per kata. Kemudian ada fasohatul kalam, pembicaraan. Dan yang ketiga adalah fasohatul mutakallim, orangnya. Lah, fasohatul lafaz, fasohatul kalimat itu syarat yang pertama adalah lafaz atau kata tersebut tidak terdiri dari huruf-huruf yang sulit diucapkan. Maka kalau lihat seperti ini, bahasa Inggris itu gak fasih. Gak fasih. Gue nek ngomong selerekan itu lebih sering ngomong selerekan apa ngomong resleting? Selerekan kan? Atau ketika tulisan tidak sama dengan pembacaan, iya kan? Bahasa Inggrisnya keset itu apa?
Welcome. Ya kan? Kenapa? Karena welcome itu ada di keset kan itu. Susah wes. Akhirnya jadi guyonan tok. Atau welcome tulisannya welcome. Ya kan? Itu loh. Makanya digelak dari unsur itu. Bahasa Inggris itu bagi orang-orang Islam nggak fasih, betul, nggak fasih. Kenapa? Karena bisa jadi tulisan dengan pembacaannya beda. Oleh karena itu ya, makanya bahasa Indonesia itu hampir mirip dengan bahasa Arab lah. Karena banyak bahasa serapan yang bahasa Arab digunakan menjadi bahasa Indonesia. Jadi yang pertama adalah susunan kata. Kata itu terdiri dari huruf-huruf yang mudah diucapkan. Karena ada huruf-huruf yang sulit diucapkan ya kok mau resleting atau sumung buntung sebenarnya. Itu nanti masuk di fasohatul mutakalim. Jadi satu hurufnya mudah diucapkan. Yang kedua, lafadz itu bukan sesuatu yang aneh. Sesuatu yang aneh ya sampean ngomong nang si A si B menggunakan lafadz yang tidak biasa terpakai. Tidak biasa dipakai. Ngomong nang acara arek cilik bahasa Inggris, ya gak nyambung. Kenapa? Karena kebiasaannya bahasa Indonesia atau bahasa Jawa atau bahasa daerahnya masing-masing. Kemudian yang ketiga, tidak menyalahi aturan tata bahasa. Jadi satu, lafadz itu mudah diucapkan. Yang kedua, biasa dipakai. Dan yang ketiga, syaratnya tidak menyalahi kaidah bahasa. Ini syarat fasohatul kalimat atau fasohatul lafadz atau fasohatul kata lah kalau dalam bahasa Indonesia. Nah, nanti ada pembahasan lagi namanya fasohatul kalam. Maka sesungguhnya ketika saya berbicara dengan kalian, itu saya harus menggunakan bahasa yang memang terbiasa dipakai. Umpama saya ngomong nang arek cilik, secara definitif arek TK, maka kalam saya nggak fasih. Kenapa? Kata definitif itu bagi anak TK nggak paham, iya kan? Paham? Tapi ketika bahasa ini saya sampaikan ke kalian, bisa jadi fasih dan bisa jadi nggak fasih juga, iya kan? Wong awakmu wis susah, digo bahasa Inggris ra paham, bahasa Jawa setengah-setengah, bahasa Arab apa meneh. Takrif lafzi wis takrif. Bingung kan? Maka susah. Nggih bahasa sing paling gampang. Pengertiane ku ngene lho, nek ngono kan paham kan? Maka ketika saya menggunakan bahasa yang tidak biasa terpakai di wilayah di bahasa kalian, maka bisa jadi ucapan saya tidak fasih. Paham ya? Jadi fasoha syarat yang pertama supaya pembicaraan saya bisa kalian pahami, maka syarat yang pertama ucapan saya harus jelas, fasih, tidak terdiri dari huruf-huruf yang susah. Kemudian yang kedua, bahasa yang saya pakai adalah bahasa yang biasa kalian dengar, biasa kalian pakai. Dan ketiga, susunan kalam saya tidak boleh keluar dari kaidah tata bahasa. Kalau sudah seperti itu, maka bahasa yang kita gunakan adalah fasoha. Lafadz yang kita gunakan adalah fasoha. Nanti beda lagi fasohatul kalam. Kenapa ini fasih? Iya, buktinya Nabi Musa ketika dulu berperang sama Fir'aun, itu mengakui kalau Nabi Musa itu tidak fasih. Makanya ada doa Rabbis rohli sodri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Jadi Nabi Musa itu salah satu nabi yang lisannya itu pelat. Kenapa? Karena ada satu peristiwa Nabi Musa hampir konangan sama si Fir'aun. Gara-gara jenggote Fir'aun dibatek. Kabeh bayi wis dipateni, cek-cek wis dibeleh kabeh kok raya korban. Kowe mbeleh pira wingi? Gak mbeleh blas pondokmu.
Lah apa gak boleh? Hah? Boleh piro? Hah? Gak boleh nang kene. Diboleh nanti. Oh, apa putri. Terus dagingnya? Weh, sate-sate ya? Wah. Wingi boleh rolas. Wes gak nyeritakno iku. Nyar-nyaran kon boleh langsung rolas. Aduh, ngeluh saya. Jadi Nabi Musa itu termasuk nabi yang enggak fasih. Makanya kemudian Nabi Musa berdoa itu supaya apa? Supaya apa yang disampaikan Nabi Musa itu bisa difahami oleh Fir'aun dengan jelas. Ya Allah, lisan saya tidak jelas ya Allah. Ketika aku harus nyampaikan ke Fir'aun nggak bisa nyampe. Kenapa? Karena ya tadi itu bisa jadi seorang bahasa Jawa. Laler mencelok ril, ketubruk sepur, mawur-mawur. Itu kalau dibaca orang pel kan. Laler Kenapa? Karena berkumpulnya huruf R terlalu banyak, R dan L. Laler. Maka kemudian Nabi Musa minta, ya Allah, utuslah Harun akhi, huwa afsahu minni lisana. Nabi Harun niku luwih fasih Gusti. Udahlah jenengan utus dadi bareng kalau kula bertemu dengan Firaun. Dia lisannya lebih fasih. Supaya apa? Ketika fasih, maka penyampaian ini bisa dimengerti dengan baik. Coba ya ngono. Mana yo nek cara aku dhewe mulang balake rada cocok lah. Rada cocok. Kenapa? Fasih saya. Ya mbok ae setahun. Wih, lulus yang baru. Ya. Jadi harus fasih. Makanya kemudian ketika ngomong bab fikih, pembacaan Fatihah salah satunya adalah harus fasih. Tidak sah orang yang tidak fasih, orang yang fasih imam kepada orang yang tidak fasih. Itu kalau bahasan fikih. Maka bagi saya ya seharusnya memang fasih. Tapi ya awake dhewe kadang ya gak wani negara. Nek yaine dhewe sing ngimami ngono ya wis monggo mawon lah. Tapi nek aku imam nang awakmu kowe gak fasih ya tak inggirno. Mikir ora fasih ngimami aku. Ya bisa jadi seperti itu. Kenapa? Karena di dalam fikih ada syarat baca Quran, baca Fatihah itu harus fasih. Fasih ku piye? Ya ukurannya dhewe-dhewe. Nah, standarnya kita ngomong standar ya secara semua orang harusnya ya ba muni ba, ain muni ain, hamzah muni hamzah. Ora dicampur ya. Kowe iku ngomong iku ihdinas siratal mustaqim sin apa sot? Ya kan? Ya harusnya ya. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu salah satu nabi yang paling fasih. Nabi itu paling fasih dalam pengucapan huruf dhad. Makanya awake dhewe ana sing sampe kudu walin. Aku katene sing ngopi. Ya ada sebagian ketika mengajarkan seperti itu. Ada yang sebagian ya pokoknya kene metuntung wis cukup lah. Waladhdallin. Ada yang sebenarnya sudah cukup. Tapi nek sing korek betul walas. Gak lulus paling rasane. Iya kan? Alhamdulillah dulu guru Quran saya itu termasuk juara internasional. Tahun 83. Makanya ya titik-titik paling gak fasih-fasihku ya lumayan lah. Lumayan. Nek dibanding yo di atas rata-rata rek. Di atas rata-rata. Umumnya kan ya sebagai maca Fatihah krungu Al-Fatihah dudu Al-Fatihah. Iya kan? Tapi wong biyen ngono iku masuk gak fase ya mandi sebabnya tirakat oleh. Saiki wis ra tirakat, ra fase sisan. Wah wis susah. Ana setan kok wacana alam wacana ayat kursi ya jarene wis awakmu mek ngono tok lah aku ya fase apal sak Qur'ane kok. Kan ya kadang ya wong biyen
Alqamatul lil adodnin ngene wis setan wis melayu kabeh saiki gak kok wacana Fatihah ayat kursi tambah diparani kowe. Ngon maca ayat kursi tok, aku sak Quran apal. Ane saiki setan ambek awakmu sing wedi awakmu. Ya. Mbok aku nang kene wis tau konangan ketemu demit urung? Urung. Nek gorong kok bengi tak kirimi. Arek pondok kudu tau ro demit ben gak kaget. Jadi begitu ya. Jadi paling tidak orang ketika penyampaiannya ingin difahami sekian banyak orang atau mustami' itu mampu menyerap dengan baik, syaratnya adalah harus fasih. Meskipun tidak menjadi syarat wajib lah sakjane ngono lah ya. Nah, nek kowe gak fasih ya mungkin sebagian paham, sebagian tidak paham. Kenapa? Contohnya aku mau awakmu omongan karo kancamu bahasa isyarat. Ya, paham kan? Paham lah, aku seru bahasa arek iku kan gitu. Omongannya arek bisu kan. Ini kalau fase itu harus artikulatif, sakno wong bisu. Wah, kok fase belas ya? Iya gak fase menurut kita gitu loh. Tapi menurut dia gak fase. Tapi secara umum memang tidak fase. Makanya orang bisu menyampaikan kepada halayak umum bisa jadi sebagian paham, bisa jadi sebagian tidak paham. Maka ketika kita menginginkan semua orang itu paham dengan penyampaian kita, maka syaratnya harus fase. Itu loh. Yes, minimal fase standar lah. Sin yo ketemu sin, sa yo ketemu sa. Iya. Wah, yes. Yes ngono. Artinya jangan sampai tidak fase sama sekali. Harus ada standar fase lah. Standar fase itu ya bisa diterima dengan jelas. Ini kita masih pembahasan tentang fasoha. Masih fasohatul lafat. Jadi ada fasohatul lafat atau kalau dalam bahasa lain itu fasohatul mufrad. Jadi ada nomor satu ya. Ada fasohatul mufrad, fasohatul lafat, fasohatul kalimat. Ini sebenarnya sama. Yang kedua ada fasohatul kalam. Fasohatul kalam. Dan yang keempat, yang ketiga nanti adalah fasohatul mutakallim. Nah, ini beda semua. Jadi kita masih membahas tentang satu, fasohatul kalimat, fasohatul mufrad atau bahasa fasohatul lafat, fasohatul kata. Nek cara wong Indonesia fasohatul kata. Ada yang mau tanya? Jadi ketika menyampaikan apapun harus kita sesuaikan. Nyampe nonang arek cilik akan berbeda menyampaikan orang besar. Arek mahasiswa ya tidak bisa disamakan dengan bahasanya anak kecil. Kalau seperti itu, kalau kamu nanti mampu seperti itu, maka bisa disebut dengan fasohatul mutakalim. Itu pembahasan yang selanjutnya. Yang jelas satu bahasa yang kita gunakan adalah bahasa yang berlaku. Bahasa itu bukan bahasa yang aneh. Kemudian tata bahasa kita juga tidak boleh keluar dari aturan tata bahasa. Itu saja yang bisa saya sampaikan hari ini. Sekali lagi sebelum saya tutup, kita tutup dulu. Sampai di sini dulu, sampai ketemu di pertemuan berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.